Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit amit pasang kalimat abid. Sesepuh pinesepuh ingkang kula bekteni langkung Bapak Amangkugati ingkang kula mulyakaken. Kepareng dalem menika keluarga agung seni sandi wara ketoprak gaya baru Tri Manggala Budaya. Namung empil kamerdekan dan sami utawi dedonga supados keluarga agung seni sandi wara ketoprak Tri Manggala Budaya kalis ing sambi kala ngantos paripurnanipun pagelaran. Sugeng dalu, sugeng pemanggihan kalian keluarga agung seni sandiwara ketoprak Tri Manggala Budaya saking alamat Dusun Turirejo, Kecamatan Jepun, Kabupaten Kidul Bluro, ingkang dipun pimpin piyambakipun Ki Anom Sukono Ciblis. Para sanjaning para tamu undangan ingkang tuhu kula bekteni. Winangka pambukaning ketoprak Tri Manggala Budaya arupi tari gambyong Parianom ingkang dipun tindakaken widodari saking paguyuban seni sandiwara ketoprak Tri Manggala Budaya ingkang dipuniringi pengrawit Manggala Laras ingkang dipun kulwentah Raka Mas Bagus Wawandono. Wiraswara dipunasta Bapa Surati dening Pangling Swarawati Ibu Sumartin. Para sutresna budaya ing dalu menika keluarga agung seni sandiwara ketoprak Tri Manggala Budaya badhe minangkani panjenenganipun Bapak Amangkugati ing dalu menika ngersakaken lampahan utawi methik sejarah geger Keraton Majapahit seri perangan Damar Wulan Ngarit minangkani panjenenganipun Bapak Amangkugati ing dalu menika ngersakaken lampahan geger Keraton Majapahit seri perangan Damar Wulan Ngarit. Dewan Sutradara dipunastara Mas Bagus Jeki Sima, Asisten Pakliran dipunastara Mas Tejo Kuspanto dipun piyantu Raka Mas Bagus Lonto Widodo. Minggaipun pendapu uti paraga ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu mangke. Hatkana sepisan gambaraken wonten ing Kraton Majapahit Sang Juwita Ratu Kencana Wungu dipun paragani Dyayu Ani Lestari. Menak Koncar dipun paragani Raka Mas Bagus Jeki Sima. Patih Lugender dipun paragani Bapak Lulu dening Dinmas Layang Kupitir Layang Seto dipun paragani Raka Mas Bagus Sudaryanto dening Raka Mas Suyanto. Anjasmara dipun paragani Dia Ayu Ayu Ananda. Otkon salajengipun gambaraken wonten ing Kabupaten Tuban Ronggo Lawe dipun paragani Bapak Andi Wijaya. Mertorogo dipun paragani Diayu Herlina Wijayanti. Atkan salajengipun gambaraken wonten ing Kabupaten Blambangan Menak Jinggo Purubesmo dipun paragani Raka Mas Tejo Kuspanto
Dayun dipun baragani Raka Mas Anto. Angsapati dipun baragani Raka Mas Bagus warna kemet. Para sutresna bedhaya. Satengah-tengahipun cariyos piyambakipun libur pelawak-pelawak kita. Raka Mas Rangga CS dening Raka Mas Kemet dipun rameaken Mbah Mentil. Para tresna kula winangka sagotrah rombongan Kedheprak Trimanggala Budaya mbok menangi mangke wonten tupangso tata wicara solah lan tanduk boten ngrespaken penggalih nyasami kulon samudra sakararipun. Suradira jeneng rat lembur dimatuti. Sekali merdeka tetep merdeka. Sekali membangun tetep bangun. Trimanggala Budaya tetap jaya.
dadi layang glitir supados bola witah latihan kegiatan biasa. Oh wonten wigatos. Lah nika sakniki Kanjeng Rama bloko. Lah nggih. Bloko mawon. Kenging menapa kula panjenengan kengken dados saged kanggene menika menapa? Ngene lho, Rek, Patir. Nggih. Rama ku ndek cita-cita. Wih, cita-citane Rama menika napa? Rama cita-citane ora cilik le, ora ndek dhuwur. Wah, agung. Lho. Karepe Rama kuwi yen to wis tak katonke Dharma bektimu. Nggih. Yen to iso Dimas layang seto dadi ratu Majapahit. Wah, dados ratu. Wah, seto dadi ratu Majapahit. Kakang layang seto dados ratu nek kula dados ratu nite. Kowe dadi patih Majapahit. kowe dadi patihe. Ratu Patih Majapahit. Kanjeng Rama, aku arep bakul kasur le. Kok bakul kasur terus pundi Rama? Lah mriki bakul kasur pun kathah. Lah iya aku pembolo wong kene bakul kasur. Panjenengan menika sesepuh. Heeh. Wonten ing Kraton Majapahit. Lho kaya menapa kok malah dadi tukang kasur? Lah ya ngono kok mbok tekoni to, Le. Nek yen to anake dadi ratu, karo dadi patih, Rama ya dadi suhu, Le. Indomie. Ya to, Le, kula. Dados ratu, kula patih. Mesti dadi jeksane. Jaksanagara. Jaksanagara. Nggih. Cocok mboten Niku pun pangkat sing Niku agung. pun pas. Iku jenenge saka kalikong, Le. Kok saged ana perkara cilik iso gedhe. Lah nggih, perkara gedhe Rama duwite lah akeh. Lah cocok mboten nggih, nggih cocok. Cocok mboten ya masuk. Nah, cocok to mo? Iya. Ayo ta kaya ngono. Ayo padha sowan. Wonten pendopak Praja Majapahit. Nanging sang Dwita Ratu panjenengan mendel lan mendel. Monggo panjenengan medhar dumateng kawula panjenengan sang Dwita Ratu. Dwita Ratu boten lepat aturipun Yai Kocak. Wiwit tabuh 8 ngantos tabuh 12. Sagunge Pranaka Praja munggahipun saka wonten Kraton Majapahit sampun ngadhep wonten resep Yandana. Nanging kenging menapa
tembung sak kecap sak limah panjenengan babar pisan boten kumetes. Janjanipun wonten mangke gawe menapa. Leres menika Sang Jota Ratu. Sedaya kalau wonten ing kraton Majapahit sampun makempal wonten ing pendhapi agung kraton Majapahit. Sesepuh pilih sepuh. Sami satu maksebo wonten ing pendhapi kraton Majapahit. Monggo Sang Jota Ratu. Dengan ampun mendel kemawon. Ature Kanjeng Rama Luminder saha paman Koncan menika leres Sang Jota Ratu. Monggo wedhar dawuh kersanipun sedaya kawula ing Majapahit pangertosi menapa isan-isan wonten batos Kanjeng Ratu. Kakang Koncar kakang. Paripati kula Sang Jota Ratu. Panjenengan paman. Sabda Kanjeng Bala. Ngantos kula menapa menten kekes ing penggalih. Kula nembeh kemawon manggalihake. Wonten ing Praja Majapahit. Amargi dinten samiku boten wonten katentreman. Kakang Koncar kakang. Paripati kula Sang Jota Ratu. Salebetipun batos ingsun. Kula menika kepengin sanget yen to Praja Majapahit enggal wonten katentreman. Nanging sedaya kula saking tumindake penak jinggo Siwara Besma. Sing iki dina kepengin boyo lan mundhut garwa klana. Nuwun sewu Sang Jota Ratu. Negara Majapahit niki negara ingkang ageng. Negara Majapahit negara ingkang liar. Kawula Majapahit boten namung setunggal. Boten namung kalih. Kathah ingkang nyengkio kastan Sang Jota Ratu. Senajan to laskar Majapahit kathah ingkang gugur musuh dhumateng Minajinggo. Monggo panjenengan donga dhumateng Gusti Kang Agung. Boten badhe kelampahan. Sang Jota Ratu kabeh wonten ing blambangan disengkaken winangka dados karo prameswari dhumateng Minajinggo Purbesma. Nyuwun sewu Jota Ratu. Dados panjenengan mendel kewala namung menggalihke bab swasana katentreman wonten ing kraton Majapahit. Ingkang dipun tumindakaken dening Purbesma nggih Minajinggo Jota Ratu. Senasa saka guru wonten kraton Majapahit sampun tupes tapis tanpa tilas. Ning kula mboten mutawatiraken. Wonten ing kraton Majapahit menika tasih wonten lan tasih kathah jago wide wirang kuning ingkang saben enjing dipun kisik jalune ning dereng mate medal saking kurungan. Ibaratipun Gatotkaca mabur tanpa lar, Antareja cethik tanpa sota. Niku kathah Jota Ratu Nuwun sewu Sang Jota Ratu. Menapa dipun parengaken? Kula wirunggan dhumateng Kakang Patih Lugender. Amun nyuwunake panjenengan dalem Kakang Koncar. Esta kendhawuh. Kakang Lugender kepiye dikoncar? sampeyan atur. Kesuk dalem Sang Jota Ratu. Nek karo Majapahit wonten setunggalipun jago lireng kuning. Saben esuk dikisik jalune ning dereng nate medal saking kurungan. Ora luput. Cara wayangane Gatotkaca dening Antareja. Ya ora luput. Gatotkaca miber tanpa lar, nyelentik tanpa sota. Antareja ambles sajroning mata. Ya. Saniki kula takon. Gatotkaca
sinten? Ontor jane sinten? Iya to kote. Cak. Kok katon men. Kowe iku ora nate metu teko pendopo aku, ora tau metu teko kraton Majapahit. Lho, yen to saka guru sing ndak omongke, to Senopati Agung ndak omongke. Iku ora ono meleh ya putraku dhewe seto karo kuwi. Seto kuwi der. Sampeyan iki ngerti lakon apa mboten? Lho, ora ngerti piye to? Napa enten larang seto lan Twitter perang kok menang. Lho, sampeyan nyongol-nyongol seto dereng Twitter. Lho, kekuatan seto Twitter iki Ora ngerti to, Tir. Anakku iki tirakate gedhe. Oh, nggih. Dhewek nang nglakoni samubarang bab dimen bisa ngalahke Adipati Minakjingga. Sampeyan ngertos? Laskar-laskar kang gugur sateng ranengana. Ero. Pitulangane kados Sindura. Iya. Sindura niki jadok koro-koro. Paribasan dibedheng jejer. Ditombak makalaka. Niki Sindura. Sindura Kediri ya. Lho ewo semono tanding kang Minakjingga gugur sateng Palagan. Iya. Ketowati Iya. karo aku. Untang-untang Majapahit Minggat. tanding kan Minakjingga Iya. gugur. Lho saiki nek sampeyan iki nyongol-nyongol seto triku. Lho kok jange seto kuwi iki kok. Ini lho, Cak. Kowe ngenyek ya kena cer kelawan aku putra-putra kabeh. Ujaring para wasis, ujaring para pinter. Jalma tan kena ina. Lho, yen to samu bareng bab Gusti wis ngersake, aja meneh seto kuwite. Paribasane wong arit bae bisa nduduk derajate, bisa mateni Minakjingga. Sampeyan kapan kaptaya? Iya, Nek seto triku bisa mateni Minakjingga. aku percaya. Kadang kuder Oh, satune seto triku iya. diajono sateng Palagan. Musuh lawan Minakjingga. Heeh. Ing hari kleganika. Kocang pancen ada seto. Kan. Kan. Lah kok jak musuhan iki kepiye? Ramput. Aja ngono, Cak. Sebab apa kok wani karo kowe? Mergo saiki aku ndek bola. Bola sapa? Besanku. Lah, tak cegat nang arep omahku malah bar kowe. Kowe ngerti besanku apa? Apa? Palawi. Kakandane Palawi cilaka kowe. Alah. Aku yo duwe ning kene. Sapa? Ya to. Alah neh, iki sing kuat neh. Wakil. Wakil iki sapa? Alah, dulure sing digawe. Aku yo duwe. Aku yo duwe jago. Sapa? Morot pare sakali. Morot pare sakali. Kadang geder. Piye? Saiki nek sampeyan ora trimo, seto triku pinter. Tanding kalah bae Car. Ora ngono, Cak. Arek seto karo kumiter perang karo kowe, gelut karo kowe iku balung tanpa isi. Saiki nek lan seto ibarate gajut koto. Ayo kon miber. Eh, Kon miber. Dilo jajuke. Pamerno. Ayo seto. Pamerno. Oh, lho ya aja nang kene, Cak. Lho, Mak. Pibereh. Umpami kula wonten ing Pendapi Agung Kraton Majapahit pamer kasekten mumpul miber tanpa lar letesan posodak. Lah aku mau pamerno. Ya Lah aku lek miber pletik ndangko ndur remuk kabeh. Lho pendopo kocar katon. Aja. Wong Majapahit ki sugih sandonya. Apa nek kok perkara ngono ku? Lho sama pecah. Bakal diganti tumpuk pitu bare pasane. Lah putraku kecantol pring. Lah wong kaya wis. Aja nang kene. Ampun wedhus.
balunge sinten? Lho, Oke. Ampun wedi udel Bu. Lah nggih. Ampun wadi. Kesre urung mari. ayo mari. Aja Sampun ngono sampun aja. kakang puncak. Panjenengan sami. Ben nyun sewu juta. Ingkang kula butuhaken menika mboten pasuwayan aku. Nggih. Ingkang kula butuhaken katentreman wonten ing Praja Majapahit. Ampun patos satu terat. Paton Majapahit pentocan. Negara Majapahit pentocan. Kakang puncak kakang. Pare padi kosak. Menika dereng rampung anggenipun kula rembagan gumateng. Teras. Menika sampun kesel wonten kawarwan tamu. Menapa panjenengan menika mangertosi kakang? Yen to lawas. Boten lepat menika angkut buta saking nambangan. Angkut buta saking Blambangan. Laras Kakang, menapa barang proporko. amun nyumenggake panjenengan. Angkut buta. Jauh ini balan kula kon koncan. Raja maju swanur menapa aku. Mekaten destaken. Angkut buta. Jauh nanti Ono balan kate napa? Kowe mungkare pendopo aku Raja Majapahit. Biar kamu para nayakane raja. Kamu kepader oleh pendopo aku Kraton Majapahit. antos kula pinggah Datuloyo Kraton Majapahit. Namung kula mun didhawuh kalih sembahan kula nangger urupis monggih pinak jingga. Napa dawuh? Ingkang supados kula nyaosaken punang lopo aduk wonten Sang Jika Ratu. Kepenak napa lenggah dhisik. Nestaken jauh. Sang Jutaratu Kencana Kados pundi kakang? angkut buta dikawat pendopo aku Raja Majapahit. Namun napa dawuh lawan Menajika Purbisma. Aturipun Menajika badhe ngaturaken nawala ujug dumateng pendhadhal Sang Jutaratu. Menika badhe naosaken nawala kagem kula saking Saking angkut buta saking Blambangan. saking Blambangan. Kakang, Pare padi. yen to kados nyuwun. Menika badhe kula tampi. Angkut buta Jauh. nawala saka Blambangan. Aki-aki paring iklan Sang Jutaratu Kencana. Mekaten nestaken jauh. Kakang puncak kakang. Sak sampunipun mawon. Saking siwur Bisma menika sampun dipun pasrahake dumateng Padi suwe awas. dengan kula kepen mangertosi. Entanipun nawala saking siwur Bisma. Padi mau sisi nawala. Namun nestaken Sang Jutaratu.
kowe. Lah kowe ngaku aku. Ayo aku kowe. Lho kowe apa aku? Lah aku apa kowe? Lah kowe Lah iya aku. kowe. Kowe apa aku? Sampean. Jan, Ngono. iki pate aku ya, Jan. Ojo pati pate lu. Terus Aku ora menang, Jan. monggo. Tok, Ner. Pripun mau pripun. Meneng ae kabeh. Nggih. Surat iki tak macane. Kleru. Jenengan iku klentu. Kleru karo teso. Sampai ndika totik kowe padha meneng ae iki ana surat tak macane. Lah piye sebenarnya? Sing kudune totik padha meneng ana surat tak wacane. Konyo. Wong surate kok oyo-oyoan aja. Nah, kula niki ndunungno. Lah iya. Rama mak ngomong, "Tontir meneng ae kabeh rungokno." Nggih. Aku tak macane surat iki. Menika klentu. Kleru karo tek sapa neh. Jenengan menika tote. Heeh. Do meneng ae. Surat iki tak macane. Niku klentu. Klerune piye? Bener. Toh, Tir, kowe padha meneng ae. Heeh. Surat iki tak wacane. Iya. Ama tak maca surat e wong tuwa ora oleh, ya ora apa-apa. Kok surat ae. Waca kan Mas. Wacan. Sing macan aku lah. Yo meneng kabeh. Iki sing macan aku. Macan iki. Ber. Kok macan iki piye? Bisa maca ora? Iki jane budak ora? Kutak piye? Waca. Kowe do meneng kabeh. Surat iki tak macane. Alah. Tak macane. Ya lah gerik. Meneng. Nggih. Nggih. Pancasila. Kowe nek Pancasila. Lah aku yo padha ae ora iso yo. Monggo. Wong ora iso ngene lho, Cak. Aku iki ora nganggo kacamata ora ketok. Cak. Iki aku ora iso maca, ya, Cak. Arep sampean. Lah senem kowe sing mripate awas tulung ah wacane. Sampean iki pate. Sekolah Butara kok didadekno Pak. Wong cekto tulisan kecil-kecil sampean bisa maca. Lah sing kebangetan ya wakir. Pakir sinten? Lah men dijadul kasur ae aku kok. Oh, jebulane wakir bakul kasur kuwi. Alah. Omahe tadi kuwi. Alah biyen ngejak di Surabaya barang. Omahe. Awajan. Nanti maju. Lho. Hah? Ranti maju. Mriki kok jenengan malah Lah ya tak lungguhi kok mlaku iso. Sinom sing kok padha ae. Kakean cangkem. Brang. Menang. Serap. Menang. Kon ngegrang menang kowe ora gelem menang. Ora ora maca ya wis. Waca-waca. Lho, gak kemoco. Ya. Karo mas aku. Ya wacan kan. Serat kagem Sang Jwita Ratu. Sang Jwita Ratu. Kula nagih janji dumateng panjenengan. Jaman negara Majapahit Yasta dumateng Sang Prabu Brawijaya. Kiri Patimoyo sinten ingkang saged mateni kebun Mantuet dipun ganjar bumi Majapahit sigar semangka dipun
wonten kencana rene kula kang saged pramila sang Citratu nek panci dan boten kersa kula boyong wonten ing Kabupaten Blambangan Nagara Majapahit bakal tak gawe segara apa Masuk. Anakku pinter. Sebut tanggap ing sasmita. bangka Bangka piye? Yo ngene iki. sesuk mijetno Ora ana dhuwit pijet. bayaran 150 diriman jembah Car. Iki keselion denganane yo urung mari ya, Car. lah yo nek koprak dengan sebelah dina kan pijet ora gelem Oh pijet ora dikek dhuwit pijet. sesuk main ing Karang Talon Banjar kowe tak golek tukang pijet Ada napa gak tukang pijet? lah mergo tangan seriyo Kok bayari? tak bayarane Tenane mbul. lah wong aku tangan kanane Trimangga lho Lah. Wong panjene kok entekne kok arep bayari aku. Ngene iki lho, anake patih ngene iki lho, tanggap ing sasmita. sampean Oriento Kraton Majapahit tapi gawe Karang Abang, antem dopai dia. Iki lagi berjuret, Car. lho ngoten iku sampean Bunga bangga. lho ngoten iku sampean seneng Lho seneng. kula saniki lakon Ya, angkut buta teng Majapahit iki kelep napa tamu, Car. kamu kedebon Diajeni. ya niki kok mboten diajari kok dijupai Lho, dhewekne jalaran kurang tata sikelane kurang. Mamak tembunge. Lho, wong Kraton Majapahit saka gune pirang-pirang kok arep gawe Karang Abang. sampean ngertos nang mboten Apa? angkut buta niki krandeng najinggo Minak jigo ya. ane mina jinggo ngertos angkut buta tinggo babalan Iya. negara Majapahit badhe geger Iya. ane Majapahit geger kula mboten melu Lah ngantek minak jigo muring-muring. Waduh, anakku lembut kok mateni wong.